sangasaya dalwararas sara tabil lintang kumedhap itis sonya maduratri lumrang gandaning puspita karangganing pojanira Sang Dwijawara pamreng lir swaraning madu bronto manungsa sarine kembang witing klapa Sareping pangareka gumantri wengi jroning wengi dering wonten ingkang kacarita. Kacarita namung gambaring ngarga Durasena. Nargaraning gunungan Durasena yen dicaturi isine ana marma ginambar segitiga minangka pelambang uriping manungsa manjing tribawana. Triwilangan telu bawana alam, alam kang tulung perangan wiku alam kalbu alam rame miwah alaming kelanggengan. Palam kalbalaming munang jebing bayi kinandut jrogo garabaning biyung sampurnane 9 wulan 10 dina kalam rame uriping menungsing ngerca padha ngendikane purnasis bebasan kaya wong kang mampir ngombe nanging yen alaming kelanggengan supakan raga sampun pinisah mone ora ana dadi ana sakwisana mulih mring asale ora ana Baja ing gunana gambar kembang panca warna kembang gandane wangi panca 5 warna rupa manungsa kang gayu luhur asmane ngertu marang sembah kang 5 perkara bangsa kita kagungan paugeran Pancasila dawuh agama suci
salat sedina sewengi 5 wektu kang minangka kewajiban sarta cagak ing agama. Ana gambar kayu kastubari pangepapat godhonge sanga ngadege jejeg pangepapat wetan kidul kulon lan lor wadage menungsa kedunungan anafsir patang perkara bumi geni banyu angin sayu abang ireng putih kuning cara sedulur papate menungsa Sopiyah amarah halwamah lan mutmainah godhonge sanga ripeng menungsa kapurba wiwara sang perkara parandene kayon ngadege jejeg welinge wong kunarep lindhu sedina kaping 7 aja padha lali gandulan waton wiku waton urip ingkang nganggo dasar bener sabejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada yena yuwana yen lena kena kemamang gambar aja ndwara somanasten marang ketrimane wong liya gayuh ketrima lambarane sapa temen tundhone menangi temang nglakonana tapa japa srana resik kalawan gentur gambar manumra bisa kang marati renggane nengganan samat sinamadan daya dinayan tapa slira dipun agem yen dijiwit krasa lara aja seneng nyiwit marang liyan pana gambar lutung jaman kula pancen padha sugih petang-petung dina 7 ranggep 5 sasi 11 taun 8 windre 4 dina 7 ana petungane Senin 4 Selasa 3 Rebo 7 Kamis 8 Jumat 6 9 Minggu 5 ranggeping dina manis paing pon wage kliwon manis 5 paing 9 pon 7 wage 4 kliwon 8 Saserola sura sapar mulut badam mulut Jumat dilawal Jumat dilakir Rajab Sabuan poso Sawal dul kaidah besar ton 8 ton alif ton hiton jimawal ton jeton dalton beton wawulan ton jimakhir windure 4 windu ati windu kontara windu sengara lan windu sansaya ana gambar macan mapan ana ngiring kiwa gambarane wong pinter kang iwakake marang pinteran nalisir mring paugering bebener nalisir mring paugering gaya nalisir mring paugerane agama kapa ginambar ana ngring tengen gambare wong bodho temindak becik raming gayu seping pamrih nrimo ing pandum tur tanpa ndarbene watek adigang adigung adiguna adigang lakune kidang ngendelake playune banter adigung lakune gajah ngendelake krosane adiguna lakune ngulung ngendelake sembure mandi elinga uriping menungsa kenggonan timpi lali owah kalawan gingsir nyokro manggringan Pendra sundul langit menungso duwe lali setura pasanggaman menungso duwe pengapesan kasambaran moh kagone Gusti Kang Maha Agung yaiku Gusti Kang Wrangsir Mbah sagunging jalma kang tumitah ing Mercapada ana gambar gedhong suwung-wong mati bakal mlebu nang kubur bondo donya ora digawa derajat pangkaturan kanggo syarat-syarate apa Mori putih amal soleh sarta budi bakati luhur kang migone tumrap beberan agung. Ki wonten ing gunan gambar putra Cingkara bola-bola pata yen cara malaikat mungkar kalawan nakir nunggu jroning alam kubur. Takone sapa pangeran apa agamamu sapa nabi apa kepan sapa sedulur. Takone malaikat horizon jam sabet godo. Cara mung dadi swalang-walang. Nang yen ditakoni malaikat Sonjap slamet urip ana ngalam kubur. Pinaring punang kayon ana gambar abang pas muni gambar abang kang dungsungen dari marangmu balik go nafsu tundune cemplung marang jere kasengsara. Gajah mati ninggal gading macan mati ninggal welulang. Menungso mati kudu ninggal jeneng sing apik jeneng elek basa sarna kejan manjing goro-goro.
Inna sholatan hanganil fasi wal mungkar. Versi calungan, monggo. Sirana larut tatangane satu jiwa. Salat
Dan Maherel temenan. Yup, ya. Belaket-laket kaya. Temenan. Yup. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sederhana namo buddhaya, Om Swastiastu, Rahayu sagunging dumadi, salam kebajikan. Kaya dikumpliti ya Kang Bawur. Lah dasare Indonesia agama ora siji ning Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu. Iki ditimbali ning endi, Tru? Iki katimbalane ora luput desane Sidabunder Lor. Oh, Sidabunder Lor ya, Tru. Desane Sidabunder ning grumbule Sidabunder Lor. Desa Sidabunder Kecamatan Puring Kabupaten Kebumen mapan wonten ing Pendhap Agung. Dalemipun pepundhen kula Bapak Trisno Miharjo dalah Ibu Sutinah. Kajate apa dong? Kajate walimatul ngaurus. Oh, pernikahan gue reng kok kena reng. Iya. Kaya gue ben dadak ditulis. Aku ki wong lalen kok nek ora ditulis ya lalen. Lah sing palakrama sapa, Tru? Ingkang palakrama menika Mbak Sutriningsih kalian Mas Taufik Hidayatullah. Panjurung duka kula dhateng pengantin Srimbit mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Lan penyuwun kula Mbah Trisno Miharjo anggenipun nimbali kula sak kanca rombongan mugi dipun paringana berkah wit. Nimbali kula mboten namung sepisan menika ning wit rumiyin menika keluarga besaripun beliau tansah tresna dhateng kula, matur suwun nggih Mbah. Mugi panjenengan tansah dipun lintu amal senipun panjenengan langkung berkah pinaringan panjang yuswa murah rezeki lan slamet donya lan akhiratipun. Amin Allahumma amin. Boten supe kula ngaturaken sungkem pangabekti kula katur konjuk dhateng pundhen kula Bapak Kade Sarna. Sak jonjang prangkatipun sak lembaga desanipun BPD KMD Hansip Banrat, tokoh agama lan tokoh masyarakat pemuda Karang Taruna wonten Sidabunder mriki.
Para Kompicang Samatan Puring, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak dan Ramil ngaturaken genging manuwun. Bapak Syukur, Pak Lie pengantin matur suwun, ugi Pak Kartoswito, Pak denipun. Mas Sugino kakangipun pengantin matur suwun, Mas Admin matur suwun, Lilik Ganjel matur suwun. Sampun nyengguyung Pak, diojari wengi iki wayangan ning mung le campur sarinan sore sadurunge wayang jejer karo goro-goro. Ah ngono ya, Truk. Beliau punden kula Mbah Trisno niku kelingan karo wayangane Ki Martowarsono Suwargyawit nanggap wayang ora mung ngage iki lho Kang. Mbah Wito Kedung Bunter ya nate ditimbali. Oh sing kondange Kaki Wito Kedung Bunter bener. Ki Martowarsono ya nate ditimbali. Terus awake dhewe ditimbali ora mung ngage iki wiwit biyen jamane si bujangan. Ya jaman keliru dina bareng wis tau ditimbali rene. Wah tenan Truk, aku ning kene kaya ning gone keluargane dhewe kok. Aku ning kene kanca sekolahku ya akeh. Biyen ngerti jaman aku ejek cilik biyen nderekke karo Ki Martowarsono ning kene wah. SMP kelas 2 aku wis melu wayang Kang Bawon. Ya kaya barane anakku kuwi lho sing nyaron lho. Mulane ora mokal Mbah Trisno ki gandeng ngerti karo perjuanganku biyen. Piyambake maring dawuh, "Reng, sesuk ning nggon aku pokoke anakmu lanang kudu melu tampil." Ben kanggo srana nyambung sejarah arep dikaya apa, sing jenenge Garing ya tambah umur, tambah tuwa. Dimen bisa taruna ngungkuli bapa. Ning ya kowe bocah kuwi tes isinan. Apa maning angger sinden kae mangkat oh. Dan langsung ngelokro mau bapake ngene gitu. Niliki calon mantune jare mau. Wayang awan apa temenan? Oh ya temenan. Wah senengane kok ngubupi Kang Baur ya men semangat. Dolanane aja HP bae ya. Mongkon ngapalne dolanane game-giman bener ketemu karo Vigo. Tatringgo. Yuh tanding ketemu karo Kokoh Jodoh. Beda karo nyong ben belajar ben urung diganggu HP sih ya. Ya dadi tes wajo. Diojari klasikan kaya Ki Martowarsono iso apa ora? Dayeng nyong. Ning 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 nong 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 nong. Aja langgar penajagan pinter kudu teng nabi nyong. Aduh yono tanembang aku iki maning jenang selo wader kalen sasondera yen mboten lepat nganggo kagok ketanoman ya Truk ya Kang Garing jenang selo wader kalen sak sonderan jenang selo kuwi kapur wader kalen kuwi sepat sak sonderan wis mastani ngapuranto yen wonten lepat kawula ning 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 nong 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 aduh yono tanembang nembang gaku Kroncong asta piting alit welut kono Kroncong asta piting alit rupono kroncong asta kuwi gelak piting alit yuyu welut wono kuwi ula dadi aja sumlang wong ayu sun lelo-lelo jajal Trismi nembang sing kaya sinden jaman gemien sengkoke tiru saria nganggo jineman ular kambang irama sepisan lamban